Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hei konco-konco, aku duwe cerita judule Asal Usul Guwa Ngerong. Ayo konco-konco rungokno aku cerita. Dek jaman biyen ing sisih kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Arya Bangah. Amarga saperang gedhe wilayahe dumadi saka pegunungan kapur. Mula meh sadawane taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut ndadekake Prabu Arya Bangah prihatin. Prabu Arya Bangah nuli semedi nyenyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi supaya diparingi pituduh kanggo ngundhakake karahajane rakyate. Sajerone semedi Prabu Arya Bangah oleh wangsit yen reruwete kraton Gumenggeng bakal sirna. Saka pitulung Ki Jala Ijo ing pratapan Gunung Ngandhok. Sawise semedi Prabu Arya Bangah banjur nimbali Ki Jala Ijo. Anggon panjenenganingsun nimbali sliramu. Sowan ing pendapak iku ana perlune. Nuwun nggih, kula nyandhok dawuh wangsule Ki Jala Ijo. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhak paceklik. Tetanduran lan satu kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira dakutus golek sumber banyu ing tlatah kene. Perintahe Prabu Arya Bangah. Ki Jala Ijo nyanggupi perintahe Prabu Arya Bangah kanthi kadherekake punggawa kraton loro cacahe Ki Jala Ijo mlaku ngulon parane. Tekon parenge Gunung Kapur, Ki Jala Ijo nancepake pusakane. Dumadakan saka tilas mancepe pusaka metu banyu sing gemrojok. Suwe-suwe iline banyu tansah banter lan ronge